Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan syakirin. Alhamdulillahi hamdan na'imin. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli ala Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Para alim ulama, para sesepuh bini sepuh ingkang tuhu winabekten, sedaya kaum muslimin, para bapak ibu bilengkah ingkang mugia tansah gayuh ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sehat sedaya nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyuwun pangapunten dalem saged sowan kala wulang kepengker sebab pancen tasih dipun paringi ganjaran dening Allah Subhanahu wa taala. Ben melu-melu ngrasakne mosok pandemi pirang-pirang sasi sajek ora tau ngrasakne. Alhamdulillah. Sing penting pun sehat, berkas waras. Pramila ingkang dereng maksudipun boten dereng niku bapak boten usah nggih. Ning nggih boten usah napa ajrih. Mungkin terus wajib wedi nanti ingkang anget-anget padahal ingkang kita ajri niku namung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang penting paranata kita lampahi mulai saking 3M sampai meningkat 5M. 3M mencuci tangan dengan air mengalir, memakai masker, menjaga jarak. Iki pun dijarain iki. Terus napa malih? Sing sekawan niku sakniki napa? Menghindari kerumunan. Lah ndang ngeten iki kerumunan aja nih. Ning sampun berjarak, lajeng napa maneh? Mengurangi mobilisasi. Mboten sah kathah-kathah tindakan wonten jawi napa menika kita ya, keluar kota, pramila kita tetap datang dalam kemawon. Insyaallah pun kanthi izinipun Allah kita dipun paringi perlindungan. Ning menawi pancen iki dungane awake piyambak ning kon Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata. Duh Gusti Allah, la mani'a ora ana kang bakal iso nolak limamu. Allahumma la mani'a lima a'taita dumateng sedaya ingkang pancen paringaken lan boten saged boten wonten ingkang saged paring menapa ingkang panjenengan alang-alangi. Pramila nggih niki dungane awake piyambak, nek iya masa ora, nek ora masa iya. Dene kula mbok pilih kala wingi menika pikantuk ganjaran selama 14 hari pancen nggih niki sampun kacatet kula ginanjar jenenge Agus kuwi kudu engko mosok mubalik kok kono-kone ora tau ngrasani ben iso ngomong, ben iso ngrasani dhewe mbok pilih ngaten. Lan kula diparingi ganjaran kados ngoten niku. Insyaallah sehat walafiat mugi tansah saged manfaati dhateng kita sedaya. Amin. Para Bapak Ibu, tema ingkang dipun paringaken panitia dumateng kula berpuasa di masa pandemi. Niki jane kula nggih radi bingung niki temane wong saumpami kula matur babagan fadilah Ramadan niku tasih dangu. Niki wulan pun tasih wulan Rajab. Ya. Rajab pada Rajab mengki tasih Sya'ban nembe Ramadan. Terus tasih mau pilih kali bulan kirang sekedhik setunggal bulan setengah kita sampun mlebet bulan Ramadan. Menapa malih mangke menawi Ramadan ustadzipun nggih ngendika babagan Ramadan. Pramila supados boten tumpang suh kula mendhet saking tema menika berpuasa di masa pandemi. Kula langkung kathah bahas masalah pandemi ini pun kados pundi kita ngibadah utai ngamal mengepoan kalian masa pandemi. Pangapunten menika mbok pilih pelajaran wonten sekolah utawi wonten pondokan. Ananging mbok pilih sepirakan kita sampun kathah ingkang sampun
napa menika memahami utawi paham masalah menika. Nggih, tunggal kanca aja nggodha, tunggal guru aja ganggu. Mugi-mugi ingkang sampun sami nggih menika cocok-cocokan, ingkang dereng menika mugi dados wawasan ingkang. Pun para Bapak Ibu, tema ingkang kula aturaken menika langkung bahas babagan usul fikih. Kados pundi nalar hukum makepokan kalian pandemi lan sedaya ibadah ingkang wonten tekluweripun urusan pandemi menika. Saya menika siam, salat lan saterusipun. Saderengipun monggo kita gatosaken bilih babagan hukum menika wonten kalih istilah ageng. Sepisan naminipun azimah. Napa Bu? Azimah ingkang kaping kalih naminipun rukhsah. Dados sepisan naminipun azimah ingkang kaping kalih naminipun rukhsah. Azimah menika napa? Azimah menika al-hukmu tsabit bidalilin syar'iyyin khalin an mu'aridin rajihin. Azimah menika hukum ingkang tetep, ya, hukum ingkang sampun pasti, ingkang sampun gumathok jelas wonten ing Al-Qur'an, jelas wonten ing hadis, sampun dipun ijma' dening para ulama bidalilin syar'iyyin kanthi dalil syar'i ingkang cetha. Khalin an mu'aridin, terhindar saking sedaya pertentangan, terus boten wonten prasulayan para ulama. Lan menika status hukumipun rajih, tegesipun hukum ingkang sampun tetep. Niku naminipun azimah. Secara umum azimah menika contonipun salat menika wajib. Ngoten nggih contonipun salat gangsal wekdal menika wajib. Niku ora NU ora Muhammadiyah versus Al-Irsyad niku mesti sepakat. Dados mboten wonten prasulayan babagan pilih salat gangsal wekdal menika wajib. Niku naminipun hukum azimah. Lah, kula mboten saking kitab yang sederhana, kitab Mabadi Awaliyah salah setunggalipun ing Syekh Abdul Hamid Hakim. Paling mboten cacahipun hukum azimah menika kan wonten paling mboten wonten 7. Gangsal plus kalih wonten ingkang ngendikaken menika nggih wonten 9, ning kula mendhet 7 mawon. Sepisan naminipun wajib. Nggih, wajib. Hukum wajib menika ma yuthabu an fi'lihi wa yu'aqabu an tarkihi. Ngamal utawi ngibadah ingkang menawi dipun lampahi pikantuk ganjaran lan menawi dipun tilar dosa. Ini kalau terjemahkan di cara Indonesia nggih terkadang niku wonten ingkang mbok pilih kanthi cara Jawi niku kirang paham. Hukum wajib yaitu hukum atau amal yang kalau dilakukan berpahala dan kalau ditinggalkan berdosa. Menika kathah kados sing sampun kula aturaken kala wau, pilih salat gangsal wekdal menika hukumipun wajib. Ya. Salat Jumat menika wajib. Siam Ramadan jangkep setunggal wulan menika nggih hukumipun wajib. Niki hukum asal ingkang kawastanan hukum wajib niku wau. Niki alon-alon mawon. Ingkang kaping kalih wonten naminipun mandub utawi nafilah utawi kanthi sepatan sanes sunnah. Menawi wajib menika kedah dipun lampahi. Perintah ingkang kedah kalaksanan menika naminipun wajib. Ning menawi mandub menika mayuthabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Ngamal ingkang menawi dipun lampahi menika pikantuk ganjaran, ananging menawi dipun tilar boten kedusan. Sebuah amalan yang kalau dilakukan mendapatkan pahala dan kalau ditinggalkan tidak sampai dosa.
Mboten napa-napa nggih, biasanipun kalau dilakukan berpahala, kalau ditinggalkan tidak apa-apa. Mboten tidak apa-apa niki perintah kok. Nggih, jane nggih apa-apa. Nek apa ning pomo lakon orang lakoni niku nggih mboten dosa, mboten kedosan. Niku mandub utawi sunnah utawi nafilah. Istilahipun biasanipun benten-benten menawi menika kagem salat sunnah menika wonten dalu biasanipun dipun sebat kanthi istilah salat utawi ibadah nafilah. Jamakipun nawafil. Menawi menika siam menika kadang disebut siam mandub, kadang disebut siam sunnah. Ning secara umum saged kita biasanya pun langsung masyhur kanthi istilah sunnah. Dados menawi wajib menika ngamal ingkang kedah dipun lampahi, ning menawi mandub menika saenipun dipun lampahi. Pun iki pun paham sedaya mestinipun iki. Dados saking inggil radi mandhap salajeng tengah-tengahipun naminipun mubah. Mubah mala yuthabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkihi. Ngamal ingkang menawi dipun lampahi boten pikantuk ganjaran, ning menawi dipun tilar boten pikantuk dosa. Dilakoni ya karekemu, ora mbok lakoni ya ora apa-apa. Niku naminipun mubah. Niki alon-alon mawon. Sebab iki menawi bahas hukum niku saged kadang nggih saged ruwet ngoten nggih. Mubah. Sebab prasulayanipun para ulama maka puan kalian pendapat niku mesti wonten kemawon. Contonipun panjenengan dahar utawi unjuk. Panjenengan tidak datang mriki badhe dahar rumiyin monggo, unjuk rumiyin monggo. Pomo mboten nggih mboten napa-napa. Kula niki dipun sediani napa niki? Abiyu. Niki mungkin badhe kula minum utawi mboten niki terserah kula. Nggih. Kula minum nggih mboten enten ganjarane, mboten kula minum nggih mboten pikantuk dosa. Nggih. Niku saksir kula. Niku naminipun mubah. Dene-dene kadang ngoten ning apa eneng to Pak Agus, perkara ning alam donya iki kang mubah ora dilakoni karepmu ora karepmu. Ngene iki sampun mulai bercabang. Sebab nggih wonten ngamal ingkang janjane mubah ning sebab diniati kanthi niat ngibadah saged dados sunnah. Tegesipun sunnah niku boten sunnah perilakunipun Kanjeng Nabi, ning sunnah pikantuk ganjaran. Panjenengan saumami kagungan keluhan mah. Menawi panjenengan boten dahar rumiyin menawi badhe pengaosan niki mahipun kambuh. Salajeng panjenengan dahar rumiyin enjing kala wau kanthi niat aku tak mangan dhisik supaya engko lehku ngrungokne pengajian iki iso jelas cetha ora terganggu kalian asam lambungipun. Karepen lehku ngrungokne pengajian iso genah boten wonten gangguanipun. Niat panjenengan dahar supados anggenipun pengaosan saged lancar, boten wonten halangan, lah niat menika pikantuk ganjaran. Dados ngamal panjenengan rupinipun dahar ingkang menika awalipun mubah mengke saged meningkat dados mandub utawi sunnah. Niki pun mulai meningkat. Pun niki umum rumiyin. Salajengipun wonten hukum naminipun makruh. Makruh menika mayutsabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'lihi. Ngamal ingkang dipun ganjar menawi dipun tilar lan boten pikantuk dosa menawi dipun lampahi. Dilakoni ya ora apa-apa, tegese boten dosa, ning nek ditinggali malah prayoga pikantuk ganjaran. Nah, niku naminipun makruh. Nah, niki termasuk iki perincian babagan makruh niku nggih nggih janjane kathah niki kula langkung umum kemawon, ingkang kaidah ingkang dasar kemawon. Sebab saged ugi perkawis ingkang makruh ingkang tegesipun boten pikantuk
dosa menawi dipun lampahi saged ugi mungkin dados haram nggih saged. Sebab wonten makruh tanzih ingkang kedahipun dipun tilari ngoten dipun hindari, wonten mungkin makruh ingkang pun mulai nyelak haram naminipun makruh tahrim. Pun niki pun boten sah terlalu ngeremit, yang penting menawi makruh saenipun dipun tilar. Lan ingkang kaping gangsal naminipun haram. Haram menika jelas mayutsabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi. Ngamal ingkang menawi dipun lampahi pikantuk dosa, kedusan yang dilakoni ning menawi dipun tilar pikantuk ganjaran. Niku naminipun haram. Kula wangsul malih perintah ingkang wajib dipun lampahi namin kedah dipun lampahi naminipun wajib. Saenipun dipun lampahi naminipun sunnah, parang dipun lampahi paring boten naminipun mubah. Saenipun dipun tilar naminipun makruh, wajib utawi kedah dipun tilar naminipun haram. Lah niki sedaya paling boten gangsal menika masuk kategori hukum azimah. Azimah. Para ulama umumipun sampun kathah ingkang sepakat makapuan kanen hukum-hukum kala wau. Sepisan wajib salat Jumat menika wajib. Siam Ramadan menika wajib. Salat gangsal wekdal menika wajib. Zakat fitrah menika wajib. Termasuk dipun sebat rukun Islam menika sedaya wajib. Menawi sak ngandhapipun napa wajib salajeng wonten apa wau sunnah perkawis ngamal ingkang kedahipun dipun lampahi. Contonipun apa? Menawi salat ingkang sunnah, salat tahiyatul masjid panjenengan nglampahi sae sakumpami mboten kober nggih boten ketusan. Siamipun siam Senin Kemis menika sunnah. Menawi dipun lampahi pikantuk ganjaran, menawi boten nggih boten ketusan. Niku sunnah. Mubah kados kala wau panjenengan badhe dahar utawi munjuk sare saterusipun menika mubah. Makruh saenipun dipun tilar napa niku menawi Kanjeng Nabi nyontonipun paling contoh dahar brambang. Dahar brambang arep ketemu wong dadak dahar gule terus ate nganggo brambang niku makruh. Ning nek kula niku kagem para ustaz-ustazah ingkang biasanipun ngajar Quran napa paling ngajar makharijul huruf nggih. Terus dahar gule terus nganggo brambang niku nek kula haram napa malih mengke terus ayo ngajar kita belajar huruf ha niku sak masjid kan semaput sedaya niku. Ning hukum asalipun makruh. Termasuk ingkang terakhir menika haram sedaya awisanipun Gusti Allah menika haram. Wonten daharan ingkang haram, wonten perilaku ingkang haram. Nyolong jupuk haram, zina haram, ngapusi haram, termasuk daharan-daharan ingkang dipersebat wonten Al-Qur'an, hadis Nabi menika haram. Pun niki naminipun gangsal hukum ingkang kacatet azimah. Wonten ugi mangke dipun tambahi malih para ulama wonten ingkang ngendika salah setunggalipun hukum sahih menika biasanipun awake piyambak mastani sah. Nggih, sah. Piye iki leh nglakoni wong ki sah ora? Sah. As-sahih ma yajtami'u fihi ruknu wa syartu perkawis ingkang saged ngamal ingkang saged kempal antawisipun rukun lan syarat. Dados ngamal niku nek syarat rukune niku jangkep niku berarti ngamal menika sah. Niki biasanipun niki pun mulai napa Syakban ruah nek tiyang Jawi lan ruah ya. Kathah manten angkatuka wa zawajtuka bi Fatimah binti Abiha lajeng bi mahri hakata halan qatitu nikaha wa tazwijah bil mahri mazkur terus dijawab sah. Lho kok ngarani sah sebab napa? Sebab jangkep rukun lan syaratipun. Lah syarat menika napa? Wah niki tambah king putih-putih niki. Syarat menika perkawis ingkang kedah dipun lampahi saderengipun ngamal kalampahan. Contonipun menawi ngamal naminipun salat nggih.
Syaratipun apa? Syarat salat sepisan kedah bersih badan pakaian saking hadas lan najis. Tegesipun panjenengan kedah wudu rumiyin. Papanipun bersih, pakaianipun suci. Selajeng majeng kiblat. Selajeng nutup aurat. Niki saderengipun salat niki naminipun syarat, nggih. Naminipun syarat. Menawi ketentuan ingkang kedah kalampahan, menawi sampun wiwit ngamal menika sampun dipun milai naminipun rukun. Rukunipun apa? Milai pertama niat. Niat niku rukun. Selajeng takbiratul ihram Allahu Akbar. Selajeng maos suratul Fatihah menika rukun, rukuk, iktidal, sujud sakterusipun ngantos salam niku naminipun rukun. Dados ketentuan ngamal ingkang kedah dipun lampahi rikala ngibadah sampun kawiwitan niku naminipun rukun. Nah, menawi jangkep rukun sampun dipun lampahi, syarat sampun dipun lampahi, rukun nggih sampun genep niku ngibadahipun sah. Menawi wonten tengah margi kok wonten ingkang menika rusak, menika mengke dados naminipun batal. Wonten sah, wonten batal. Batal menika ma la yajtami'u fihi ruknu wa syartu, ngamal ingkang boten saged kempal, boten saged jangkep antawisipun rukun lan syarat. Jane wis dilakoni kabeh syaratnya ya wis kabeh. Lah kok tepat tengah-tengah lho eneng swara kok peot. Niku berarti syaratipun gotang. Napa syaratipun? Kedah bersih pakaian badan saking hadas lan najis. Hadasipun najisipun boten ning kok hadas. Termasuk tiyang ingkang buang angin menika berhadas. Ngaten nggih? Berhadas. Hadas napa? Hadas alit. Pengertian hadas. Waduh, saya tekan titik lah mana. Niki kados pelajaran sekolah ngoten napa nggih? Apa niki sebab kula niki jan nggih cumpleng ngrasakne judul iku ngakur ngomong apa iki. Nek dalang niku kan mboten parang kurang lakon atas nggih. Wis nggih kula sambi. Panitia itu dadi bunteti lah marai dadi ya. Oh, betul. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor satu hadas. Hadas menika perkawis niku tersebut nopo kemawon, apapun yang keluar dari dua jalan itu namanya berhadas. Nopo mawon ki tegesipun nggih rupanipun angin utawi bentuk benda cair, benda padat, nyemek-nyemek saterusipun niku berhadas. Saking ngajeng niku hadasipun biasanipun rupinipun toya nggih. Boten enten rupi padat terus gludak-gludak boten enten nggih. Kejawi ingkang pikantuk ganjaran apa niku? Kencing batu. Batu metu kok ngarep kok klodak ngoten niku yo berarti ta ya wis sepuh tenan. Biasanipun menawi saking ngajeng niku toya. Tiyang ingkang toyan niku statusipun berhadas. Termasuk saking wingking biasanipun saged rupinipun angin, rupinipun cair utawi padat. Angin nggih kados kompresor kala wau swantenipun, selajeng termasuk buang air saged rupinipun cair utawi padat utawi nyemek-nyemek niku kala wau. Tiyang yang ngedalaken napa kemawon niku statusipun berhadas. Nah, pada saat kita berhadas, kadang mengeluarkan najis, kadang boten. Saking ngajeng kita ngedalaken toyan, buang air kecil. Kita sedang berhadas sambil mengeluarkan najis. Lah ditakoni najis niku napa lan? Atau kan dinti akhirnya niku mengki pertanyaan bahasane. Tiyang ingkang buang air besar, buang air besar niku berhadas sekaligus mengeluarkan najis. Lho poe ning Pak Gus berhadas ora mengeluarkan najis wonten niku kalau wau ngrupinipun angin wau niku jenengan berhadas ning jenengan boten najis. Pomo ning santri rada beling ngono
pas wayah ngentut terus diadai plastik ngoten nggih. Terus di bledos ning ngarepe kancane dhuwur ngoten nggih, ambune sak ruangan iki mambu kabeh. Napa niki pikantuk najis? Mboten sebab angin pancen boten najis. Ning tiyang kang ngedalaken angin niku statusipun berhadas. Hadas napa? Hadas alit. Lamun ditakoni meneh, hadas niku wonten pinten mawon? Itu tekan di sekolah meneh niki mengke. Saking wingking angin, saking ngajeng nyun sewu bapak-bapak ingkang kan sperma. Sperma itu ketika keluar hubungan suami istri statusnya suci barangnya, ning tiyang ingkang ngedalaken sedang berhadas. Hadasipun hadas ageng. Menawi hadasipun hadas alit cekap kanthi wudu, hadasipun hadas besar kedah siram milai saking pucuk kuncung jenengan niki ngantos delamaan panjenengan. Niki menawi hadasipun hadas ageng. Terus hadas niku wonten kalih, hadas kecil, hadas besar. Mboten enten hadas sedang, mboten wonten. Nggih. Rikala kita berhadas terkadang ngedalaken najis. Pramila terus pundi niku? Kita berhadas kanthi toyan, buang air kecil. Apa yang harus kita lakukan? Dibersihkan dulu najisnya. Najis itu dipun resiki rumiyin, menawi sampun resik. Resik pun najis pripun? Ulama wonten yang ngendikaken hilang warna, bau, rasa. Warna niku didelok, rupane wis gak eneng, kuning-kuning wis gak eneng. Baune diambu, wis gak mambu. Lah rasane apa kudu didilat, kan nggih. Menawi sampun dipun pirsani, nggih sampun boten nanten, insyaallah ora usah didilat berarti najisipun sampun ical, nggih. Kalau maksud malih, orang berhadas sambil mengeluarkan najis, maka najisnya dibersihkan dulu sampai hilang bau, rasa dan warna. Selajeng hadasnya diselesaikan dengan cara berwudu. Oke, menawi sampun ngaten tiyang niku sampun suci. Suci kalih resik benten lho nggih. Suci dereng kantenan resik, resik mboten kantenan suci. Pomo nggih nyun sewu nggih. Niki kober-kober saumpama pas dinten toyan terus ditembok nek itik, dinten tetes itu mriki tik ngoten ta mawon. Niki bajune najis napa mboten? Najis. Ning ora patek ketok jane disemprot kula mriki beto parfum. Nggih wangi. Ning niki baju kula niki najis. Ki napa sebab kenging barang ingkang statusipun najis. Kosok wasule pun eneng santri ora tau gelem umbah-umbah. Nganti teko seminggu niki napa jenenge kerah iki ngwetel kaya apa jenenge ngoten. Ning selama niki mboten pikantuk mboten enten najisipun ngono iki suci ora le? Suci. Sing aras-arasen mbah-mbah suci Ustaz ngoten mesti ngoten. Senajan seminggu mboten atus dipun kumbah, ning menawi mboten pikantuk najis nggih suci, ning mboten resik. Terus menawi kula nggih nek saged ya suci ya resik le. Dadi nek arep nang masjid, aja mung aku pokoke seneng masjid nganggo klambi sing suci, tiba wis 2 minggu ora tau dikumbah. Ya suci ya resik. Suci niku status hukumipun, resik menika menawi dipun pirsani paningal kita ngoten mawon. Oke. Terus menawi hadas menika wonten hadas alit lan hadas ageng. Menawi najis wonten najis alit, najis ageng, najis sedang. Pun cepet-cepetan mawon. Najis alit menika namung kelampahan kagem lare bayi jaler. Anak laki-laki yang belum minum apapun kecuali ASI ibunya. Terus ingkang tasih ASI eksklusif dereng jenengan tulang gedang, dereng jenengan paringi merning utawi kacang tolo ngoten nggih. Nek wis panganan wis merning karo kacang tolo dibanding untune kan wis rangah-rangah. Bayi yang belum makan apapun kecuali air susu ibu kok toyan ibunipun mengki dipun gendong mboten kedah panjenengan basuh. Cekap napa diupun usap panjenengan mendhet toya dateng apa Tapa asta panjenengan usapaken pun. Sebab niku najis kecil utawi najis ringan.
kosok wangsulipun najis besar. Najis besar namung kelampahan air liuripun jilatan segawon utawi apa muni asu iki kaya ora anjing ngoten nggih. Anjing segawon malah terlalu sopan nggih. Jilatan anjing air liur anjing menika statusipun najis besar, najis ageng kedah dipun basuh kaping 7 salah setunggalipun ngagem debu, pasir, awu, grosok utawi tanah niku pareng. Lha niku saking ingkang pundi basuhan yang pertama napa kedua pun terserah. Pokoknya salah satu nipun menika ngagem debu niku lho wau. Dipun basuh siji terus kemudian mandhet debu ngaten loro telu papat lima enem pitu pun niku pun suci malih niku najis alit kalian najis ageng kejawi menika sedaya naminipun najis sedang dados sedaya ingkang biasanipun kawastanan najis menika statusipun najis sedang niku kedah dipun icali ngantos hilang napa wau warna bau dan rasanipun boten saged dipun dilat sauger sampun boten wonten warna kalian ambetipun ngoten pun nggih niku wau berhadas sambil mengeluarkan najis. Bagi orang yang berhadas dengan hadas besar dia harus mandi. Kalau dia berhadas dengan hadas kecil dihilangkan dulu. Berhadas sambil mengeluarkan najis dia harus menghilangkan najisnya terus berwudu. Pun menawi sampun jangkep ngoten niku ngamal ngibadah syarat rukunipun sampun dipun lampahi jangkep ngamal niku kula wau sah. Ngamal niku kula wau sah. Terus kaya ngono kok awake piyambak kok kumawani dados seksi ingkang menawi angkah tukah terus dijawab qabil kok sah sebab syarat rukunipun sampun jangkep. Manten itu terus pundi syaratipun? Kedah wonten manten lanang. Kedah wonten manten wedok. Salajeng wonten wali saking estri. Wali nipun estri, si lanang ora nganggo wali ora apa-apa. Wonten boten wonten syarat kedah wali. Wali pihak perempuan. Salajeng wonten mas kawin utawi napa mas kawin niku? Mahar. Termasuk wonten sighot utawi lafat ijab niku kala wau. Nggih. Manten lanang pundi niki, manten esuk pundi niki. Wis seneng tenan, wis Joko tenan, wis ngaku-ngakune Joko menawi urusan Wiranto wis urusan liya. Nggih. Terus pundi mas kawine Mas Ewen niki walinipun dinten lah wonten saksi. Terus saksi niku syarat, Syarat saderengipun ijab kalampahan syaratipun sampun jangkep. Biasanipun syarat niku ingkang niteni Pak Naib. Niki pundi saksine ngono kok. Saking mriku niki. Manten lanang wonten iki. Walaupun manten perempuan tidak harus berada di tempat tapi dipastikan ada. Lan jelas mboten pareng kowe tak rabene karo salah sijine anak wedokku mboten pareng kedah anak wedokku sing jenenge Fatimah, anak wedokku sing jenenge Aisyah, kedah jelas. Nah menika syarat rukun mboten sak lebetipun dados sampun milai terus biasanya pun salaman. Jadi kalau betul salaman nggih mboten nomor yang patute wong perjanjian nggih salaman. Aku nikahkan anakku sinten niku namine Fatimah bin Agus dengan dirimu Joko bin Marsono dengan mahar seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya sinten wong namine Aisyah binti Agus dengan mahar tersebut tunai. Dengan wantun ngendika sah. Sebab napa? Rukun lan syaratipun pun jangkep. Pun nggih. Wah niki teko putih-putih niki kayak wekdal kok mboten sekap nggih. Pun niku naminipun sedaya niku naminipun azimah. Dados ingkang sampun kita lampahi kedahipun ngaten kedahipun niku sedaya azimah. Padahal kota sing wonten perangan setunggal. Kejawi azimah Bu, mengke wonten naminipun rukhsah. Pun niki kula pramila tema babagan pandemi niku langkung kathah bahas masalah rukhsah niku lho. Lah, rukhsah niku napa? Secara umum rukhsah menika al-hukmul ladzi yataghayyaru min su'ubah ila suhulah.
hukum ingkang owah, hukum yang berubah dari susah menjadi mudah, hukum yang berubah dari sulit menjadi gampang, ma'aqiyami sababil hukmil asli, dengan adanya sebab hukum asal. Terus kita tahu sebabipun niki definisipun al hukmul ladzi yataghayyaru min su'ubah ila suhulah, hukum yang berubah dari susah menjadi mudah, ma'aqiyami sababil hukmil asli, dengan melakukan atau dengan adanya sebab hukum asal. Contohipun siam Ramadan wajib, siam Ramadan dipun lampahi wonten wulan Ramadan niku wajib. Oh, siam Ramadan kok dilampahi bulan Safar niku kan siam Safar naminipun. Siam Ramadan wajib dipun lampahi wonten bulan Ramadan. Niku wajib. Dene wa in kuntum marda au ala safarin, kok lungan tindakan ingkang sebab tindakan menika rekoso iku aku lunga ning Papua kayak iki aduh kaya ngono. Boten memungkinkan tiyang menika nglajengaken siamipun pramila mangke pikantuk rukhsah keringanan saged boten siam dinten menika mangke dipun gantos wonten dinten sanes sak jawinipun Ramadan. Niku naminipun rukhsah. Kok nglakoni rukhsah sebab wonten sebabipun. Awit wonten sebabipun. Sebabipun apa? Bepergian. Utawi mardo, utawi sakit panjenengan boten tindak tembuti-buti ning teteng dalem ning jenengan gerah. Sakit yang dimaksud adalah sakit yang menyebabkan tidak mungkin melakukan puasa, kanthi menika kita batalaken poso mengke nyaur wonten wulan sabadanipun Ramadan. Niki naminipun sebab ingkang nyebabaken saking azimah kita nglampahi rukhsah. Ning sebisa malih sebab niku kedah sebab ingkang ngalang-ngalangi ngamal menika kalampahan. Saumpami panjenengan tindakipun Imam Syafi'i ngendikaken safar yang memang status lazimnya disebut safar. Imam Syafi'i sekitar 100 atau 120 km nggih mriki pundi niku Jombang niki Surabaya niku termasuk safar. Ning jenengan menawi saking Mangu mengke tindak teng Pagotan ngoten nggih. Niku dereng kawasanan safar. Secara umum niku nembe jenengan tindak ngoten mau dereng musafir, statusipun dereng musafir. Dereng musafir. Termasuk gerah sakit yang dimaksud adalah sakit yang menghalangi kita nglampahi siam. Contohipun asam lambungipun kumat, contohipun greges, contohipun covid saterusipun. Menawi ingkang namung panu kadas lan kurang kemawon menika boten menghalangi siam. Ora apa-apa to, poso panunen kan ya ora apa-apa. Pun niku naminipun rukhsah. Nah, kenging napa ten iki kedah dipun bahas para Bapak Ibu, sebab temanipun kok puasa di masa pandemi supados mengke mboten kadang-kadang awake dhewe iki kuwenceng karepe niku nggugoni aturan ning Islam niku jane terkadang wonten toleransinipun. Sebab bahasan toleransi mboten kita bahas, kita kadang-kadang nggugoni ingkang kewenceng akhiripun malah kadang-kadang wonten bahayanipun. Nah, rukhsah pun sakniki niki bahas rukhsah. Rukhsah utawi keringanan menika wonten kitab usul fikih terkadang dipunsebat takhfif utawi keringanan. Wonten ingkang takhfifu isqatin. Rukhsah kanthi diguguraken tegesipun boten dipun lampahi. Ka isqatil jum'ah wal haji wal umrah bil a'dzar. Contonipun panjenengan badhe kaji. Wis kenteng-kenteng arep budal haji tibake wonten perang dunia keempat ngoten contonipun. Boten memungkinkan perjalanan ada bahaya. Haji tahun ini terpaksa dipending. Badhe ngentosi sedasa malih padahal kalih tahun malih mulai Israel sampun rawuh. Lah, menggugurkan ini apa? Ini termasuk rukhsah karena tidak mungkin kita melakukan ibadah yang wajib karena ada udzur syar'i. Satu. Terus rukhsah dengan cara menggugurkan dalam artian tidak melakukan ibadah itu karena tidak memungkinkan. Karena tidak memungkinkan. Termasuk niki, nggih. Terus panjenengan nggih pun nyeneni Raja Salman. Kenapa kok Raja Salman kok sampai memutuskan tahun ini Indonesia tidak boleh berangkat haji?
Terus awake dhewe terus engko ndakwa, oh Raja Salman ngalang-ngalangi wong nglakoni ibadah haji. Raja Salman kaya bareng wong PKA kae, Partai Komunis Arab kae. Nggih mboten ngaten. Sebab kenapa kok kewajiban ingkang menika dados kewajiban ijma' para ulama kok ngantos dipun batalaken tahun kala wingi mboten wonten pemberangkatan haji sebab pancen wonten alasan pandemi. Menika naminipun uzur syar'i. Menika sepisan rukhsah berupa menggugurkan amal ibadah. Ingkang kaping kalih takfifu tankis utawi rukhsah tankis, rukhsah dengan mengurangi. Wujudipun rukhsah itu terkadang dipun kurangi. Contohipun apa? Contohipun salat ingkang sekawan rakaat dipun kirangi dados kalih rakaat. Namun teman-teman, dados kula menjelaskan contohipun qasar. Qasar adalah meringkas dari 4 menjadi 2. Ngoten kemawon. Mboten rukhsah adalah meringkas dari ibadah sempurna menjadi separuhnya. Separuhnya sing 2 rakaat dadi sak rakaat. Sing 3 rakaat masuk 1,5. Terus qasar salat menika namung saking sekawan rakaat dados kalih rakaat. Namun niku mengurangi dari jumlah 4 menjadi 2. Oke, niku naminipun takhfifu tankis utawi rukhsah tankis. Rukhsah dengan cara mengurangi. Wonten ugi takhfifu ibdal utawi rukhsah ibdal, rukhsah dengan mengganti. Rukhsah dengan mengganti. Ka ibdalil wudu'i wal ghusli bitayammum. Kados dene gantos wudu utawi siram kanthi tayamum. Panjenengan lalarene biasane pun badhe salat pas wayahe niki wayahe prei munggah Gunung Bancak mriku. Gunung Bancak niku nggih. Gunung Lawu Gunung Bancak kendhen. Gunung Lawu dugi nginggil menika wancine salat goleki banyu mboten enten. Padahal ini pun mancing salat wajib salat badhe wudu mboten wonten toya dipun gantos tayamum. Termasuk ugi delalah ning pos loro ki keturon kok ya kober-kobere ngipi berhadas besar. Wudune kan adus to. Lah kok adus golek banyu ora eneng kok arep adus. Pripun padahal iki wancine salat kepeksa kedah tayamum. Ngoten nggih. Lah niki kedah dipun tambah. Tayamum menika namung listibahatis shalah. Namung sekedar kagem marengaken salat, sekedar hanya untuk diperbolehkan salat. Tayamum tidak mensucikan orang berhadas. Ngoten nggih. Dados panjenengan menawi berhadas kecil napa malih hadas besar selajeng pados toya kagem wudu utawi siram boten pikantuk panjenengan namung tayamum niku namung sekedar ngeparengaken salat kemawon. Napa tasih hadas? Tasih hadas. Nek hadase hadas besar napa malih jenengan statusipun tasih berhadas besar. Lare junub utawi tiyang ingkang junub selajeng badhe mandi siram kok mboten wonten toya kepeksa wekdalipun meh telas terus tayamum. Badhe salat niku statusipun tasih junub napa mboten? Tasih junub. Niku kalau dipun parengaken salat sebab napa pertimbangan wekdalipun sampun boten wonten meh telas saterusipun. Niku sepisan tayamum tidak mensucikan orang berhadas. Ingkang kaping kalih tayamum namung saged dipun laksanaken untuk sekali ibadah. Pomo lari minggah gunung wau badhe salat zuhur goleki banyu mboten wonten, akhiripun tayamum, mlaku terus goleki banyu ora eneng, tiba salat ngasar. Salat ngasar terus pundi? Tayamum malih. Terus zuhur kedah tayamum, asar kedah tayamum malih. Tayamum hanya boleh dilakukan untuk sekali ibadah. Pun niku naminipun takhfif ibdal. Utawi rukhsah ibdal, rukhsah kanthi gantos. Termasuk ugi wal qiyami fi sholati bil qu'udi wal ittija. Utawi tiyang ingkang kedahipun salat kanthi jumeneng selajeng dipun gantos kanthi lenggahan. Nyapa to kowe kok lungguh sebab
iki aku boyokku wis gak kuat nek ngadeg susui kan aku tak kudu lungguh ning kursi. Saking jumeneng, saking berdiri kok panjenengan dados lenggah niku termasuk rukhsah bentukipun bentuk kanthi ibdal gantos kondisi berdiri jumeneng dados lenggah. Lan ingkang kaping sekawan takhfifu taqdim kal jam'i. Takhfif kanthi ngrumiyenaken. Takhfif dengan mendahulukan, contohipun ngrumiyenaken wekdal salat. Ya, wekdal salat mesti niki salat asar ku mengke menawi ayang-ayangipun niku sampun langkung panjang tinimbang barangipun. Lah iki kok leh nglakoni kok sak bakdanipun lingsire srengenge. Kan wekdal niku menawi zuhur lingsir srengenge. Ini cara basa Indonesia pun tergelincirnya matahari. Lho rene rumangsane tergelincir nek kepleset. Oh srengenge kok kepleset iki maksudnya piye? Tergelincir niku tegesipun niki pomen niki wonten tongkat wonten niki panjenengan salap dateng lapangan boten wonten ayang-ayangipun sebab pas tengah-tengah niki pas tengah-tengah niki boten bareng salat menawi tergelincir niku sampun mulai tes ngilen ayang-ayangipun mulai muncul niki naminipun tergelincir basa Arabipun panjenengan naminipun zawalus syamsi utawi napa niku lingsiripun srengenge terus sing ora paten Jawa basa zawalus syamsi tergelincirnya matahari srengenge ini kepleset mulai wonten ayang-ayangipun niku milai manjing wekdal zuhur nggih ngantos bayang-bayangipun sami panjangipun tongkatipun 1 meter ayang-ayangipun 1 meter niki pas wekdal zuhur pun injury time mungkin niki 1 meter kok panjangipun niku 1 meter 10 cm utawi 1 meter gangsal cm niki pun manjing wekdal asar. Lah mestinipun ngasar lak ngoten niku wekdalipun. Lah kok ngasar dipun lampahi rikala wancinipun zuhur niki naminipun rukhsah utawi takhfif takdim dengan mendahulukan. Lah sepisan malih kedah wonten sebab syar'i ini pun nyapa to kok didhisikne sebab tidak memungkinkan melakukan sholat pada waktu asar. Ini para bapak ibu ini kita tambahi jamak menika saya menika jamak takdim utawi jamak takhir niku gandenganipun namung kalih nggih zuhur niku gandenganipun kalian asar maghrib kalian isya mboten wonten isya kalian subuh napa utawi subuh kalian zuhur mboten enten sebab nggih senajan iki jane iki ilmu dasar ning nyuwun sewu nggih kalau ingin ngenten kula mboten nyepat sinten bapak ibu anu nggih wong yo nganggo udeng lho dadi ya sing ngedengetaken akhire ya mantuk-mantuk ngoten. Bapak Ibu mungkin salat asaripun mungkin dipun jamak mawon kalian salat maghrib nggih. Oh nggih yai nggih. Duh iki pilih ngaji iki nang ndi iki. Niku kita dipun pahami. Terus zuhur gandenganipun kalian asar, maghrib menggandenganipun kalian isya. Mboten wonten ngasar kalian maghrib. Pun niku naminipun takhfif takdim termasuk kosowanipun takhfif takhir utawi rukhsah takhir dengan mengakhirkan contohipun jamak takhir salat zuhur dengan ngasar dilakukan di waktu asar salat maghrib dengan isya dilakukan di waktu isya kenging napa kok jamak sebab ada alasan syar'i mungkin wonten napa wonten penjelasan iki wonten contohipun kok diakhirkan napa contohipun fi haqqi mustaghilin bi inqadi ghariqin aw nahwihi. Iki wancine maghrib delala eneng wong klelep ngono. Eneng wong klelep wancine maghrib kek mriki dereng salat maghrib. Oh, hop tulung Mas. Hop tulung Mas. Hop tulung Mas. Sik ya, tak salat sik jamaah maghrib sik ya. Niki nggih kelakon mati. Lah pripun ditulungi dhisik sak cukupe. Lah tiba nata kok wektune maghrib pun telas niki terus mengki dipun jamak maghrib kalian isya wonten wekdal isya. Nah, termasuk kok nggih nantos ruin pasar pagotan kobongane wanci maghrib. Mosok saya tak budal maghrib saya kon entek enten saya ben anu kon mandek anune. Lah kobongan genine kon mandek mboten saged. Nggih langsung cantut kali wonten dereng salat maghrib terus pokoke ngewangi lah tibake rampung jam 09.30 setengah 12. Nah, dereng salat maghrib pun niku jamak antara maghrib kalian isya. Pun niku naminipun takhfif kanthi takdim takhfif kanthi takhir
Terus ingkang salajengipun takhfif tarkhis niki jam pinten niki? Jam 6 langkung ngoten nggih. Jam 6 langkung. Langkung pinten langkung 2 jam ya semono. Takhfif tarkhis rukhsah kanthi mencari keringanan yang mudah. Ya, niki meh sami niki, ya, sami. Contohipun, jadi takhfif tarkhis naminipun, rukhsah dengan keringanan. Contohipun tiyang ingkang kedahipun menawi thaharah kanthi toya terus digantos kanthi peper. Kula sak umur kula niki alhamdulillah kok dereng nantos peper. Awit dhewe niki banyu turah belawah niki wis kudu udan terus mawon alhamdulillah. Ning hukum niki kan kedah wonten. Sak wanci-wanci jenengan mriki dateng pundi? Dateng Afrika. Kang boten wonten toya kan nggih akhiripun hukum niki kedah kelampahan. Gantosipun kanthi. Nah, ning takhfif tarkhis menika saged ugi mungkin kalebetaken takhfif ibda dipun gantos nggih saged gantosipun toya ngagem sela utawi watu. Nah, termasuk terakhir wonten takhfif taghyir, takhfif dengan cara merubah napa? Merubah caranipun. Caranipun salat niku kan mestipun kan takbiratul ihram Allahu akbar terus rukuk i'tidal sujud ngaten ya. Lah niku dipun gantos. Kapan niku dipun gantos ngaten? Rikala salat khauf. Ya, salat khauf niku antaranipun makmum kaliyan jamaah kan benten ta. Meskipun makmum niku nderek jamaah ning menawi salat khauf niku kita nderek imam namung setunggal rakaat. Bakda menika imamipun jumeneng kemawon. Nah, niku secara umum para Bapak Ibu wonten azimah, wonten rukhsah. Niki jane Nabi mukadimah. Lah niki masuk tema niki janjane ngoten nggih. Sebab temanipun berpuasa di masa pandemi. Lah kados pundi awake piyambak niki badhe nglampahi contonipun pancen naminipun salat tarawih, Pak. Salat tarawih niku nggih namung teteng masjid. Ya, salat tarawih niku sunahipun wonten masjid menika minangka ijma'ipun para ulama. Senaosa kita madosi dalil Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi kok ora tau lho salat jamaah tarawih nggih ning menika usulipun Umar bin Khattab. Kanjeng Umar bin Khattab ngendika iki lamun to iki diklumpukne dadi siji imame eneng iki lakana khairan. Temen apik tenan. Sajeng menika dipun ijma'i para sahabat, perilakunipun sahabat menika dipun lampahi ngantos sak mangke. Lho kok piye awake dhewe kok nglakoni barang ingkang boten sami kalian Kanjeng Nabi? Sebab pancen Kanjeng Nabi ngantos ngendika rikala hari pertama Kanjeng Nabi salat teng masjid, hari kedua teng masjid, hari ketiga teng masjid, hari keempat Kanjeng Nabi mboten wonten teng masjid. Salajeng dipun ngantos dalu mboten wonten enjingipun dipun takeni para sahabat. Kanjeng Nabi jenengan wau telu mboten tindak masjid napa? Inni khasyitu an tufrada alaikum fata'jizu anha. Aku khawatir nek terus-terusan salatku tarawih ning masjid, terus engko digawe wajib salat tarawih terus ngebot-ngeboti sliramu. Mula ben ngerti nek salat tarawih kuwi ngono sunah, hari keempat Kanjeng Nabi tetep datang dalem. Niki naminipun illatul hukmi, alasan hukum kenging napa Kanjeng Nabi kok mboten tindak masjid. Berarti sakniki niku pun mboten enten tiyang ingkang mastani salat tarawih niku wajib. Berarti saumpami Kanjeng Nabi niku paham, sahabat pun sami paham menawi salat tarawih niku mboten wajib, Kanjeng Nabi mesti tindak wonten masjid. Ngoten lho. Nah, lho, jane sunahnya kan yang awake itu kok padha ngomah dalam kondisi tidak memungkinkan. Dalam kondisi tidak memungkinkan di masjid mengko kita teng dalem. Ning niki salah satu PPKM niki kan saged mawon. Lah termasuk ki, lho awake piyambak nek salat niku dawuh Kanjeng Nabi sawu sufufakum fa inna tasfiyata sufuf min tamamis shalah. Lurusno rapetno safmu sak temene lurus soft, rapet soft iku termasuk kasampurnan salat. Hadis sanad sawu wa'tadilu wasyaddu bainal khalal. Lurusno, rapetno, masukilah sela-sela. Ngoten. Lho kok awake dhewe kok salat kok benggang-benggang? Pancen goleki hadis Nabi salat benggang-benggang sampai brodol rambutnya nggih mboten enten, Pak. Mboten enten. Tetapi beberapa masjid yang menerapkan bahwa termasuk di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi, itu mboten saged mengke terus dipaitu. Piye to Raja Salman iki? Piye to Imam Sudais iki? Piye to Imam Mahir Wakili iki? Lah kok benggang-benggang ngoten.
Nah, niki naminipun saking kondisi azimah kedahipun rapet sebab wonten pandemi dipun rukhsah saged penggang. Pramila kira kok penggang niki netepi kaidah rukhsah atus ingkang kula aturaken niku wau. Nggih. Pun termasuk napa kemawon? Termasuk napa kemawon. Ning sepisan malih bilih rukhsah utawi darurat napa kemawon nika biqadril imkan. Nggih. Kanthi kondisi ingkang sagedipun. Saumpami pancen kita saged menjagi pranotonipun, tegesipun 5M utawi 3M paling boten niku menjaga jarak niku make masker niku sampun dipun patrapaken, nggih mbok boleh ngibadah tesih saged kita lampahi. Terus saumpami mangke sampun mlebet wulan Ramadan, piye ki awake dhewe iki? Salate traweh ning omah apa traweh ning masjid? Sebab panjenengan menawi tindak teng peken nggih akhiripun nggih pinanggih kalian tiyang peken ya rumangsane biasa ae. Kok bosok ning masjid kok ya ora oleh. Nah, sing penting saged njagi aturan niku kula wau, tarawihipun dipun lampahi dhateng masjid. Dene-dene kok dipentelingi Pak Polisi, ndak boleh rapat karena harus menjaga 3M plus 5M. Ngoten nggih, mengki dipun damel renggang. Ning menawi jenengan saged memastikan kados nggih kula sedaya santri niki pun kula lebetaken dan saya pastikan semua santri wajib rapid antigen. Jadi guru-guru kula pun ning Gusti Allah dikancani kula wajib rapid antigen sedaya pun negatif. Ning enten sing positif sakniki dateng Ngawi menika ya nduk wis keposo kowe nang omah sik 14 dina menawa wis negatif kowe rene maneh. Nah, dipastikan niku sampun sehat sedaya rapet terus pundi insyaallah mboten napa-napa. Ngoten maksudipun. Menawi panjenengan saged meyakinkan bahwa jamaah dhewe iki gak apa-apa sehat kabeh. Sehat nggih Bapak nggih? Sehat. Rapet monggo. Ning menawi niki wonten jamaah saking Jawi yang kita tidak bisa memastikan, ojo kok wong teko Jakarta, ojo teko Tangerang, ojo teko zona merah. Tidak bisa dipastikan. Kados pundi saumami renggang niku alasanipun ngaten niku kula wau. Sebagai bentuk rukhsah karena ada sebab hukum yang memperbolehkannya. Nah, rukhsah menika panjenengan Bapak Ibu madosi dalil secara nas panjenengan boten wonten. Nggih. Ananging sepisan malih bilih istimbat hukum niku dipun pendet nggih kanthi nalar hukum kados ingkang kula aturaken kula wonten ijma, wonten qiyas, wonten satu darae, wonten ora-ora niku mengke sak buku kula 6 sasi rong karuan rampung niku mengke. Ada alasan yang menyebabkan hukum tidak bisa dilaksanakan. Tegesipun ngaten tegesipun menawi mendhet hukum, menetapkan hukum tidak harus selalu teks ingkang wonten. Contonipun nggih, panjenengan madosi dalil makapuan kalian donga mawon donga, mengangkat tangan ketika doa. Niku wontenipun namung rikala Kanjeng Nabi salat istisqa kalian salat napa niku? Tolak balak. Rikala nolak balak terus Kanjeng Nabi ngeten menika. Kagem salat sesanesipun doa secara umum mengangkat tangan itu mboten enten dalilipun. Nek kula sebab memahami lafadz hadis tidak harus secara tekstual apa yang dibalik itu. Nek kula memahami ngaten. Contohipun enten dalil Kanjeng Nabi, innallaha hayyun karimun. Allah itu maha mulia dan maha malu. Yastahyi idza rafa'a yadayhi al-'abdu an yaruddahuma sifran. Allah malu kalau ada hambanya mengangkat tangan ketika berdoa kemudian tidak diijabahi. Ini berarti maksudnya pripun? Berarti kalau kita berdoa sunnahnya mengangkat tangan. Walaupun di situ tidak ada kata-kata irfa' yadaika hina doa. Angkatlah tanganmu ketika doa. Betul kan?